Wilu ceng dalu boleh bu? Ceng dalu. Alhamdulillah. Ah, wassalamualaikum. Teng dalame bapak ngate plus menika. Pengen tak beleh. Balu ora cuma ngono-ngone. Eh, asma kinarya japa saka wawah tak biacok pisan menawa. Plus plus wis nyapa? Lah sapa to? Plus ki to. Lah yo ngamen ngamen. Diwaca to, diwaca. Iso maca ora kowe iki? Ngate plus. Ngene ngene iki. Diwaca, diwaca. I N I ni B U B D I D. Buti. Diwaca ibu dibubuti. Rumah aku. Rumah aku. Bapak ngatemen tapi ora nek mine bos iki plus terus. Wo plus rezekine. Ya. Plus kamulyane. Bener. Omongo, ngono lho. Bapak ngatemen karo kalian Ibu Rumiati. Menika acarane hajatan menikahkan pangatemen. Lah kula tak ngomong. Anu bos mantenan. Mantene sapa genahno to? Mantene Gita kalian Mas Git Mas Mbak Gita kalian Mas Dian. Heeh. Niki didongakne keluarga dados keluarga sangkinah mawaddah lan warahmah. Pas jenenge pasil Gita karo Dian. Yeah. Dian ki duwe adik. Sapa sing kenal kamu? Wow, wo Celi to. Oh iya, tapi ora usah dicelokne elek terus. Kowe tak beleh kok Mas. Mboten niku mboten gadah adik, lak gadah adik nggen kula. Oh ngoten. Lak niki Mbak Mas Dian kalih Mbak Gita iki. Mun nepung karo mantene. Alah alah alah. Wis kenal. Pak ngatemen lho, kula dugi langsung disalami, Bos. Lho lho. Wis akrab berarti. Loh piye to, Bos? Wis kenal berarti. Masalah. Lah aku ning daerah Cepu iki, kuwi anu kuwi ning warung kopi Seribu Pupu iki. Seribu Pupu. Oh, Seribu Pupu. Aduh, Seribu. Rumahku. Seribu Lampu. Wah, bocah ora genah. Lah aku ning kono kuwi aku dolanku ning kono, Bos. Wah, layak. Kopi bubuk kopine 250, bubuke 450 ta omong sak jam. Dadi kopi bubuke saiki larang. Malah larang. Layak kuwi mau nek salami jum kuwi. Ora ning ngono. Lah wilayah kene iki ya roh lah. Tapi wis tepung karo Pak Ngatemin. Lho, nggih no Pak Ngatemin kepala desa kepala desa iki. Ayo war muni kepala desa. Kepala desa. Bapak Ngatemin kepala desa kalih kula niku pun ngeten. Lho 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 lho. Kapan gunmu iki kenal iki kapan? Suwi ta hubungane opo karo Bapak Ngatemin? Lho, piye ta, Bang? Hubungane opo? Aku ora ngira lho, jebul kowe iki akrab iki ora ngira. Lha nggih. Padahal rumahku sing kenal mek aku tok lho. Lha kok malah edan. Lho apa kono tok? Berarti sing gawa Mas Rudi rene ya awakmu. Aku Mas karo Pangatemen. Pangatemen karo aku ki bapake Pangatemen karo bapakku ki wong adoh. Hi, sambunge lho, sambunge disambung ngendi? Saka ibu no. Oh, ibumu. Ibu Rumiati kalian ibu kula. Dulur, Ibu Rumiati karo ibumu. Termasuk apa? Ya ora kenal wong adoh koke angel men. Kusik to. Ambemu ku lho. Lah terus akrabe ngendi? Tunggalane Nabi Adam nek ya iso to nyapa. Dirungokne tenanan. Wong ki ning kene iki sing penting awake dhewe ki ndongakne. Terima kasih karo Bapak Ngatemin. Lantaran Bapak Ngatemin awake dhewe duweni rezeki. Ngatemin wis ngarani wis ene tegese. Ngatemin nganti kapan ae iso dadi panutane keluarga. Weh, masyaallah. Te temen gone megawe nganti iso nanggap wayang karo caper. Iya iya iya. Min minta wang dong. Mesti ngono, mesti. Kuwi anggere tantane anggere teko kuwi mesti anggere teko kuwi mesti bosok sing aku kok kaya mbok bos aku lah karo Pak Ngatemen yo jenes. Wis hawane kudu njaluk dhuwit ngono ta. Lah coba Pak Ngatemen nyah-nyah lunglungan kok. Wo nyah-nyah biak biuk beda karo dalange. Nyapa dalange? Dalang Pak Ngatemen lung enek lah awakmu lung lunga. Dadi yo bosok kancane. Heh. Kowe kok tak bleh lho rumah sakit. Alah, aku ki wong loman kok. Loman opo kancane ning rumah sakit wong matang-matang bojone lah kok mundut kok nepo kari suwet lho Tet. Rumah sakit niku mboten kenging kanggo cuwet. Lah ya ora apa-apa to sak perlu lek bojomu semaput ya tak grujuk pokari suwet. Nirokne ki nirokne karo percil lho sakniki lho. Eh percil medite kaya ngene. Aku ki nyilih interview saya oleh rong dino urung keselek kunjimu dijimuk neh wis salah jenengan lho. Nggih kapan kapan niku? Wis ditelepon ngantek kesel aku. Kinten-kinten bulan kapan niku? Bulan kapan? Tahun 2000. Sakniki lho. Sakniki lho bos kali. Kali anak buah gumat. Anak buah percil siapa? Loh, percil ini saat ini kalian anak buah. Ngeduk loh. Omongnya rada halus ada. Jadi bosnya ben ngerti keunggulan kuwi kaya. Kulon kaya. Kalau ngirungnya bledor kayak unggul kaya. Kulon derek ini percil ini mulai 2011 toh. Nah nge. Mantun ini kulon 2015 umroh. Kulon tinggal umroh nih. Loh loh loh. Edan. Umroh ngulon bos ngeluron.
nek kula umroh. Umroh ki ya ning Mekah kono to. Lha iki kula teng Mekah iki teng Hong Kong. Dipenjara goblok, goblok ning penjara umroh. Lho sakniki ya matur suwun dadi selama hidupnya kamu pernah dipenjara, matur suwun. Dados mantun dugi Hong Kong kok mengadi ambil hikmahnya. Oh piye hikmahe? Kula niki kaget lho, Bos. Mboten nate kaya ngoten percil niku teng kula. Omong ngotot alon-alone ben roh kemampuanku ning omah. Kula lak ndamel griya teng dalem Banyuwangi. Kowe gawe omah ning Banyuwangi. Dereng mantun griya kula ngantun ngeramik. Wo karek ngeramik tok. Lah mulo ditekakne mobil kula. Kaget kula, Bos. Kemampuanku, Bro. Pedan. Kula kok pas cuwe. Kowe ditekani mobil. Ditekani mobil. Anyar apa lawas? Lah anyar tuh. Lho gres. Gres lho, duwe dealer niku. Masyaallah, cil matur nuwun aku. Lah kowe iki kelebon apa kok iso nukokne mobil? Ben orang-orang kuwi kelebon duit kok rumah sak kelebon. Ora kok dengarane kowe blobo kok. Lah iki niku kula niku lho. Kowe kenek apa kok blobo? Kenek telek kok rumah sakku. Ya oleh rezekine saka Gusti Allah. Tenan niku sak estu. Ngumun kula. Kula akhire bingung, ya ampun iki piye to cil karepmu piye? Bingunge piye? Bingunge piye? Lho kudune kowe marem matur suwun. Marem nggih marem ning bingung. Lah diwe mobil matur suwun. Malah bingung kula. Lah kok malah bingung? Griya kula dereng mantun, garasi dereng mantun. Kowe iso nyopir. Mboten nek nyopir saged garasine mboten enten. Bingung. Hayo terus mau kene ndi? Akhire kula salep ndhuwur bupet. Iku lho. Sik ta. Ala raro njen tak tukone Tamia kok. Matur nuwun Mas. Niku lho. Oh, sik ta. Ini percil. Masyaallah. Kuntet, kuntet. Lek ku ngrungokke iki jinggleng, jembleng sarendeng gumun setahun percil kok blobo iku lho. Nopo kula kleru. Kok tukokne Tamia ta? Lah nggih. Lah ngono mok pamer-pamerne kok dealer iki lho. Apa enek dealer Tamia? Lah, lah lah ra sawro. Kecara tumpakane sepeda untel yo. Ora uru, ora uru. Eh, ora untel, sepeda pancal aku. Sirku mancal kowe ngono. Berarti tak pancal dhisik. Wes aku ora cetho. Apa pancane diuntel-untelne. Lha iki saestu niku, Pak. Lah Tamia ke mau pamer piantun Bojonegoro. Tapi lak mobil to. Ha mobil lek Tamia tumpaki ora kenek ngono. Niku contone riyin. Conto. Ngono. Wo miniatur. Sampel, sampel miniature mobil. Miniatur. Wah, ora ngerti mean. Lek kowe miniatur apa ayo? Miniatur itu adalah lah. Apa? Kotakan. Kotakan. Ngene iki apa jenenge? Niku enten truk to disukani miniatur. Maksudnya niki miniatur iki mini kuwi cilik, atur iki diatur. Dadi sing cilik diatur ben utang. Lah ngoten lho. Ora cetok. Wong kancane lek ngrungokne tenanan kok. Lah iki ora usah ngrembug miniatur sing temen dirembug mantene seneng dadi manten. Ning aja nganti seneng dadi manten. Mas Mas Dian, Mas Dian karo Mbak Dita. Mas Dian karo Mbak Dita. Iki lho catetane diwaca, Mas aku. Lha iki opo iki? YouTube no jangkrik. Eh kok YouTube piye to iki? Niki Mas Dita kalian Mbak Mbak Dita kalian Mas Dian. Aku ndak usah ngomong ta aku tau pegatan kowe awakmu. Sebab apa? Lha kowe ya pamerno apa pengalamanmu to ditularke. Ya iki sedulur sing kudu ngerti. Kowe wis ping pindho nggonmu nikah. Ya to kudu pengalaman. Nyapa to sebab ning dunya iki kok dikokon nikah ada pernikahan. Kuwi sene ayate lho. Lah surat Yasin iki wis enek. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu min anfusihim mimma la ya'lamun. Tegese wae. Semua manusia yang diciptakan di dunia harus bisa berpasang-pasangan. Aja nganti rah nikah sok tuweke melok sapa. Lah kuwi lho. Lah kuwi lho. Kalau saya tidak seperti itu. Kalau saya itu nikah itu harus dilandasi oleh kasih sayang. Kalau kasih sayang itu enggak mungkin bisa pudar, tapi kalau cinta bisa pudar. CINTA zaman tahun 2000 milenium menika cinta itu CINTA cuman indah namun tetap abadi. Kalau sekarang zaman tahun 2019 tahun milenial CINTA cuma ingin nikmati tubuh Anda. Jadi hati-hati. Kita hati-hati karena itu cinta bisa menjerumuskan hati kita. Oh ngono. Ayo Mbak, anak karo aku cinta, Mbak. Eh, kok masamu sadurunge aku sih goblok. Cinta ki panganan opo, Cil? Cinta ku padha karo entut. Lah kok iso padha karo entut? Entut karo cinta itu sama. Sama. Kalau cinta enek rasanya apa ora? Ada. Nah, entut. Ada. Enek wujude? Ndak ada. Lah iya. Oh, sesama tidak ada wujude ning enek rasane. Oh, iya. Nek ora percaya entut enek rasanya? Iya, ndak usah. Ndak usah. Aja kowe entut kancane gosong ngono kok ya. Ora ning ngono, Bos. Dados kula niku namung ngomongi mawon. Ngene lho, Dil. Dadi ya ular-ular nggo mantene. Sopo ngerti kowe iki sakjane pengalammu lak ya pirang-pirang. Nggih. Kowe iki apa to sing ora tau kok nyangi? Kabeh ning donya lakon apa kowe tau nyangi? Nah, dadi wong apik ya tau.
dadi maling ya tahu, dadi iya iya rapopo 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 aku mbok lokno modal pe innallaha ma'a sabirin. Apa kuwi? Apa ta artine kan? Kok malah takon kancane iki. Lah ngono kleru, kleru senene. Lah kuwi omong ya kudu artine to ya. Aku ngetone Mbah Ustaz to emang. Ular-ular. Dados wayahe. Loh, loh. Sik sabar, sabar sik. Lah nyang apa? Dikongkon. O H O T O barong e. Ho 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 ho. Ono yo ora wani we. Ha tonyo ora lepes. Oh iya, sabar Mbak, apa sing tak deni Mbak? Mbak sabar Mbak, sabar wis to. Aja diladeni Mbak, Mbak aja diladeni. Aja lho Mbak. Oh. Eh malah nguyuh iki. Heh. Lah kok malah nguyuh sak gen-gen. Lah sak durunge perang kudu pipis sak kirike. Kowe iki lho. Eh, kowe iki ada-ada karo Pak Katemene digorene lho. Lah kok ning dhuwur panggung kok nguyuh iki lumayan. Lah yo ngerti awakmu iki pipise kirik ya kaya ngono kuwi. Ora tau dadi larangane kirik kok. Ha ya mbok ya sing sopan to iki Mbak Yumu. Iya iya iya. Mau anggap Mbak Yumu Mbak Yu. Mau anggap bulik ya bulikmu. Ngono lho. Mau anggap Mbah ya Mbahmu. Ora usah nesu. Dibelani kok malah nesu. Sampeyan kerambelane tambah njlok nih. Heh. Padhe ngenjlok nih. Lho kapan aku ora ngenjlok nih sampean iki? Terus aku munggah ning kene. Awake dhewe arep joget, terus kowe pipis ning kono. Rumah sama aku mbok kira bangsamu kirek kok. Ngene lho yo. Wo ketoke percil iki ngerti nek kowe lara mata mau ketok. Ora bos, iki kirek ora. Segawon. Hei, kok segawon iki? Segawon. Wong iki karo wong tuwa iki yo ngajeni. Salaman to karo teko Mbak Lusi di sapa salam. Wong Lusi iki ditimbali sowan marak ana dalem Pak Ngatemin dalam rangka dawing pinanganten Mbak Gita kalian Mas Dian. Ngerti? Iya, Mbak. Kira-kira Pak Lusi iki lho karo aku cipika-cipiki iki. Nah, iki lho. Kok kowe malah ngelok nih aku. Mosok to? Eh, sing ngomong mau cipika-cipiki iki aku karo Pak Lurah. Piye to Lusi iki? Ngono. Gaul. Piye? Layak Mbah Lurah metu teko kamar ngene. Alah. Kok kowe merang menghargai aku? Kok kowe kudune kowe ngregani karo Lusi. Lah regane pira to bos lah kaya ngene 75 sak kene. Ambekmu kuwi lho. Kuwi apa kuwi? Itu anu Mbak. Alon-alon kuwi mas. Kamu itu harusnya bisa memberi contoh kepada Mas temanten kakung sapa jenenge mau? Mbak Gita, Mas Dian. Dian, Mas Dian. Mas Dian. Iya. Memperlakukan wanita itu harus dengan lemah lembut. Nah, golekno lemah Lusi biyu ana lemah sing lembut. Lah nyapa digolek? Ya mendem koe. Ya omong kok. Sing ngomong kae lho, sing ngomong kae sodok. Sampe yo ngono ngejak tukaran karo aku. Ku sabar, Mbak. Kok anggap aku wani apa piye karo kono? Wong kono tau bekas ora tak apa-apane semaput dhewe dek. Akhirnya ya aku tak tunggoni, tak tamatnya ngisor dua ngono. Wah, mending mbak. Sampean kudu maringi contoh karo temanten lanang, Mas Dian. Ya apa memperlakukan seorang perempuan ben semakin sayang, ya toh. Wong wadon kuwi engko iso dadi daringan, ya toh. Sebelah wong lanang, wong wedok penting duit saiki. Lho, lho, iso mbok wenehi duit lek wong wadon ora iso gawe dadi daringan. Wong wedok boros, lek duwite ya ngebos. Ya golek wong wedok liyane. Oh, kok ora ora nuturi. Lah piye? Kowe iki jenenge malah rungokno. Kowe manggep wong wedok kabeh iki mek gor duwit sing diurusi. Kuwi rungokno ibarate Mbak Lusi iki ibumu. Contoh penyakit masyarakat ngene iki. Ngene iki sing marai ndredeg para ibu-ibu. Saiki usume para pelakor-pelakor. Ngerti apa ora kowe? Ngomong apa? Makanya dituturi sing apik, dicontoni sing apik temanten loro kuwi ngono lho. Sik
mulai sik temanten anyar yo kudu romantis, kudu sayang. Lek wis temanten yo tambah semakin sayang. Yo yo lek sing kawak sing lawas mesti ra mungkin kesayang yo wis waleh. Lho, justru kuwi ya apa ben ora waleh ambek bojone. Carane iki. Yo carane sing wedoke piye ngrumate awak. Umpamane ngene iki sampean dadi ngene iki seminggu kas dadi wajahe koyo telit abis. Terus anggribet dadi ora. Sik to, anane wong wedok. Kon mulah malih no karepmu iki. Iya no. Wong wedok ki ben tetep ayu ben iso perawatan makno kowe wong lanang kudu pinter nyambut gawe, ngono. Yo aku pinter golek dhuwit. Sing wedok ya kudu golek dhuwit, aja wong lanang tok boso. He he kuwi tanggung jawabe wong lanang. Tanggung jawabe wong lanang. Iki piye saya terima nikahnya iki kudu mok tampa. Kowe ya kudu ngayani. Saya terima nikahnya sama kata sampai sama katur. Iya iya, kudune ngono. Lah terus mari ngono janjine piye biasa? Mas kawine, mas kawin iki ora usah larang-larang kaya bojoku biyen mantene mbak usah ora usah larang-larang. Iya bojomu bisu ora usah omong ae. Maksud iki sederhana cil. Oh, satrima nikahnya ya toh. Samalakana bin samalakatur dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan masjid beserta jamaahnya. Loh kuwi larang goblok. Wong beserta masjid ratusan yuto. Tapi aku kan gak gelem. Terus. Aku nesu, ya aja ngono dek larang iki. Mbangun masjid pirang-pirang ini miliar. Ya. Tak golen. Ya wis mas. Saya terima nikahnya helm bersama sepedanya. Oh iya, ya aku rotok mending gue. Helm sepeda hotel numpak hotel ya. Tapi lagi nuwun saya mau Bos. Lah lah koyo ngene iki apa sing dirah lho Bos. Wah, Mbak Lucy iki setia karo wong lanang, Cil. Kuwi ra tau weruh kowe iki. Jenenge Lucy lho, Lucky lubang siki siapa saja. Iki. Banget gak mau ngomongan. Yo kuwi bener lubang siapa saja. Silaturahmine Mbak Lucy karo tangga-tanggane. Apa mana karo bojone karo sing lanang sing lanang urung tangi ya ditangeni sing lanang urung ngombe kopi ya dikopeni sing lanang urung ngombe susu ya disusoni sing lanang urung adus ya mbok pateni ya sing lanang kok iso didusi kok lho masaku aku lek apa mendhe bojo kaya kowe lho ora ndang tangi tak idoni wah aku duwe bojo awakmu tas cetok langsung tak jejek tenan karo masamu aku yo ora seneng-seneng dadi bojo ora sudi aku kowe umpama aku dadi bojo mung tak ulekne sambat tak dublak ne raimu kene aku tenan umpamane bojo karo awakmu duwe anak sitok lanang kuwi tak coklek ndase alah aku duwe anak karo kowe yo ora sudi meteng lek tak blojol lek tak uncal tai hop kulune krek hop hep hop ayo rumasane hop rek kena wong lanang murahan opo piye rumasane aku mau edok apa heh kowe yo apa wis titenono wis sampe lemoro iki omahku tak sodok ndrasar sabar lu sabar kowe ngapa sabar nyodok aku kowe nyodok aku mari nyodok aku wis eh aja melo-melo kowe melo-melo aku lungo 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 kabeh aku tak mapan dat. Napa? Napa? Kowe iki napa? Aku iki nesu aja mok guyokne. Bos, aduh. Aku iki nesu aja mok guyokne. Ora teko. Kowe napa? Dilungguhi. Iya. Lusi yak-yakan lungguh kene. Hei. Aja. Tetol. Aku urung kok. Lah perkara kowe ngene-ngene ora apa-apa. Lusi ki lho jedet-jedet ngene-ngene. Aku kuat ae. Iki lho, iki wong telu iki. Lho kok ngene terus lho. Ning kula sebagai seorang mantan nggih tersinggung apa mendhe bojo kaya ngene iki, ora menghormati seorang. Mendhe bojo kaya apa? Ngene iki. Oh, kaya apa? Kaya ngene iki. Aja. Nyang apa? Papat ngelu ndas kon terus solusine pripun, Bos? Ngene ya, kowe maduke aja rabi. Ya, kowe wong loro ki aja mati. Alah, ngene, aja. Najis mung glado aku ora. Aku padhi najis. Masya Allah. Pisan dat. Kapok weh rumah aku tadi bojomu rak sudi meteng anakku tak tut mau emok kapak nih tut jangkrik ora teto dintuti karo dan percil ora apa-apa lah kae sing Joko ning kono mok entuti nih berarti kowe mau mohon maaf Pak Lusi Pak Lusi bicara teto ngene lho ngene siap awake dhewe ora usah geger awake dhewe ditimbali Pak Ngatemin lho iya lah nyang opo kowe kok ning kene awake dhewe sing timbali sapa Pak Ngatemin lah nyang opo kowe kok ning kene kok ora rono ki nyang opo eh kowe ditimbali sapa? Pak Ngatemin. Lah nyapa kok ning kene sing nyeluk po aku? Kowe rono, ngono lho. Lah panggung ini, wah, lho. Iki sing bento sapa ta iki bengi iki? Kowe ditimbali sapa? Pak Ngatemin. Lah Pak Ngatemin no main ndi? Mriko. Lah nyapa kowe kok rene? Kowe kono keblasuk kowe iki. Sing kleru sapa ta? Lah iya, kowe piye? Nyapa? Iki piye to? Lah iki lah sampean nyapa rene? Lho, lah aku dolan aku. Oh, aku tamasya aku turno aku kok. Tur. Ngono aku. Iya. Aku ya melok tur aku. Ora
Oh, iki. Kene cah nom kok padane tuwek kaya kowe kuwi. Lah kok malah suruh gumpungin nang ngene. Aja, wong rumah tangga ki ora oleh tokan. Ono omongan sing apik. Oke, salaman, salaman, salaman. Sepurane ngono kuwi jenenge rek kelas ngono kuwi jenenge. Salaman, Lusi kang menang. Hei, ora. Lusi. Lah kaya ngono ora kelas kok. Sing ikhlas yo, salaman sing ikhlas. Ngono, ikhlas. Hah? Masya Allah. Kira sih, ini nih contoh nih wajan. Mbak Lucy. Nah. Sak gede nih dek kumbang sih. Mbak mau melungker. Dek ku melungker. Iya Mas Kuntet. Sepiro-piro luput kumbang. Takku yo. Gak teko aku mbak. Eh padha ya Allah ini cerita. Sepiro-piro luputku karo sampean njaluk pangapura ya. Terus. Terus menawi kula salah. Naik kula lepat. Nyuwun pangapunten sing kathah. Sami-sami semanut tur Mbak Lusi. Rina, nek kaya ngene. Apa ya? Apa ya? Jajal. Sepuntene, Mbak. Oh, iya. Nang apa? Alah mbah ngerti aku tok. Apa? Ini apa? Aku omong ngono. Lah krono. Aku sewengi mek terus ditok tok. Apa ngono? Sampe ngono. Apa kuwi? Mbak Lusi. Ngene nek tok. Piye-piye? Nyawang. Apa nyawang lambemu nek aku. Mbak Lusi ya sudah. Iki mare goro-goro. Salaman sing apik. Salaman sing apik. Mbak Lusi iki Mbak Edil iki. Sepiro luputku ya. Pancen luput tenan. Iya, pancen luput tenan. Kowe su, iya. Wis. Niku wau kudu maringi. Lah Lusi iki nyang apa to? Lah iki matane pece sih. Lah ban nyaluk ngapura terus ngelokne pece iki lho. Iya. Sing mancing perkara iki kowe iki lho asine. Iya ayo dicontoni sing apik. Pak polisi beto bergol napa mboten? Kancane dibergol neh piye? Iya. Tibalani neh mantane ayo dicontoni sing apik, diterima saling menerima saling melengkapi kekurangan masing-masing. Lah, ya. Suami istri itu menyatukan dua misi dua sifat yang berbeda. Nggih, Mbak. Ben menjadi satu. Satu. Ben tetep rukun. Ngono lho. Eh, maksudnya mantane dadi siji. Lho, ya iya nyawiji. Apa iso wong loro? Atine nyawiji ku. Awake dhewe-dhewe piye lho? Ngene lho, Bos. Dadak nyepot atine dilbokne rono. Atine awake sak ndase sak sikile. Lah, dialteko. Aku lah mau menarik jarak tinggi. Masya Allah. Iya iya iya. Ini diaturin apa Mbak Lusi? Tepi-tepi. Coba tetembangan diaturin buat pinangan teh. Siap siap. Pelok barang, cah bagus. Pelok barang. Yo sekali tempo Lusi pen bawa atau rakyat. Alah geng. Kegarane wong akrami ya. Alah geng. Suwe banget lah. Kurang kerungu sampean bawa. Suaraku serak. Oh serak suaranya. Kegarane wong akrami.